rasa rumangsa ngrumangsani kaya jalma milukata. Dalwes triwut sinakota ing carita becik wis ginelar jroning pakeliran ing pun sejatine nonton pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra nyang Kartika Pinurga kudrating kawata sahari ratri Hanidri Bawana Purwa tekeng Busna Glir Gunanti tanpa kembo kemahan dadya petangan dina sasi taun windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar siniram bulan kaya jawah pating krembyah dadya pepasrening jagat kutu-kutu walangataka satuwana bribrandang burantaya cipta purbaning jawata dadya pepranaan tanpa wicalan jalma manungsa tinitah priya lan wanita terah tumrahange begi bawana saponta pontanut golonganing bangsa dewi-dewi anenggih pundhita ingkang minangka purwakaning kandha kadhawi amung melaring pesanggrahan hulu piting laladan Tegal Kuru ya ing Kuru Setra Panji serat surya soroting mega sineblak soroting sandyakala kekalangan ngalingi pulut Cakrawala winor cahya warni-warni wela-wela wijak hangarela mung wilis jinggo jenangkepan ayang-ayangan kekayon ingkang samya manglung ing pakuwun dangu-dangu wangkawa sansaya suda labet ngarep panjenengan kala bawana sinaput lebu sawangan remu-remu gegodhongan ketingal su sesekaran resah ambelasah titik kismo es susah labet kapisah ratuning rahima lawa-lawa saliweran silih pernah arbut ngarsa pamriye dimen antuk memangsan kang sarwa manis pokok beluk kulit tudat tukolir kaujo dalaran dumugi manci sakar peteker untuk santun ayak kocip taniraku dinaut nidra banti kurbaning Barata Yudha umridik tirta narmada nadah sewa sinela maruta midhit mintir mintar temah ketitiraning mandira rusak kresek paraning pandhat suket baban yang tulangan dadya titrim jroning pesanggrahan bulu pitu kedadak ana udan riwis-riwis kesisan maruta kengis bumi kasepra kaya jeblok lelejukan tur anggota sengah banger ati rapet kaya sawah ingkang ini campur wujira sami sakarepos swasana dadya kekes maras kang sarta miris peksi dandang mandang manuk gagah nyekaklak senggala ambaung simo barong anggemprong wanireng ring-ringan sadaya samya suka-suka lapet antuk memangsan daginge manungsa pating balik kerah kereta bubrah lan batang gajah pating gelimpang bangke jaran tumpang tindih tumpuk-tumpuk purbaning Bratayuda sirah pecah dodo bengkah sikil pukah kulit bedah ketewutah lambah-lambah anungsi bumi kasepra lajeng pendawa ingkang nedhi namung bendu gedruk suku gebrak hampar tuh menika narendra ngastina Prabu Duryudana ya sang Prabu Duryudana Kurupati Kurawandra Jaka Pitana Jaya Pitana Gendari Suta ya sang Sri Mamangsah Narendra kakah prakosa semadyan warna ucek kok sembara jojo dasar sekti Mahambara sugih kula pangawikan tipes ulah kri bareng aprang mumpuni ulah basa wan pedang yang lempat patang saninggiling turangga dasar bondo abandu turta bala raja pramila patka lamun sinuyudan samining Narendra nalika samono sang nata lejeng nandhang tungku kaworan gempung ing penggalih labet jroning Bratayuda mangki arisan astima ngendhong sak pembandil hoi kathah para manggala senopati ingkang sampun kasambut ing Rana dadi tepanten ing Ayudha Maharsi Bisma Prabu Gedhapati Prabu Wersaya Raden Semana Mandra Kumara sadaya wis ketagut ing pupuh pejah siya wonten ing palagan pramila dahat kodheng dening galih sang ping sirna ing
Sumaiben pringkang bapa begawan Druna nggih nyomatet Senopati wis meh jangketi kangge dereng wonten pikiran saged ringkes para Pandhawa. Menggaira sang katong sinajaran ingkang Rama Marsepuh Nata Mandraka Prabu Salya Narasoma sang Sumabenta Narendra Werda ingkang wis lembang melanding rikmane para dherek maksi grak patake maksi sembar dadane yen menika santak sanging titis widarane dasar Simandra guna turta kasinuwan Adi Candha Hirawa pramila panto lamun gedhe pengaribawani ingkang kepareng gambung gegayun punika sawarnanipun Pandhita Sukalima ya sang Senopati Agung sang Begawan Druna ya sang Resi Kumbayana ya Barat Wadaputra prajurit Marata linangkung sesman sang Balarama Marasu tunggil guru kaya warga sang Maharsi Isma pramila lamun kawis mangsa dhuwit jahat hangge kiri sikil saning sang Likuditya slamet tenggaira gedhek agel-agel manggalaning Kurawa Narendra ngawangga Prabu Karna Pasusena ya Suryatmaja Prita Putra ya Bismantaka ya sang Prabu Tali Dharma satriya tengah dewa pramila bekti tanpa adipati timbul senjata tawa natah mendhat nara menter sang Nata ngawangga wis atan mirip sakritane mengsah dening kang lenggah mabuku gunung rubuh punika tuhu Kipatih Patisana Praja Kekasih Rekana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman Trigantapati ya sang Swela Putra bungkuk sangkok gepeng saking Wadana Puket tiga gambangan nangelabet punika tasih kaleres ingkang taman saking Sunarana tengah Sima pramila gedhe panguwasani pepasan menang nepak bumbunane wong sak negara ing jawi pepak Ander para Narendra suwan saking Sewu Negari sami rumahap ngentosi dawuh timbalaning sang katong arep sidhep permanem tanara kang samyabawa amung kala-kala Sinata Prabu Drona ingkang tepos Kretarta Pelembur Wisa
Durmori seksana manjali permanan panono sabawane walang nyangawise kang kabyar somung swarane menyang kemasaning kang samya anambut karti saya amimbui astri tenen sang noton hanya kutuk manjar-manjar empret kantil buntut iki sandeng-andeng cilik mulai yang dicoplak dadi molo Allah sinuwun sumangga ngger kula aturi kok jarakan penggalih paduka ingkang sinuwun kula ngertos menawi dinten menika paduka anak Prabu Nandang Sungkawa namun ngadiyanto mekaten anak Prabu kula ndedhawa kalpatan menika lan malihipun nggih boten cekap namung dipun penggalih sarta namung kandhek wonten ing batos tinimbangipun Bapak Sukalima menika tansah sinanjata liring liripun nampi pasemon madana ingkang boten meranani sarta boten areng langsung penggalih kepasan kapedhaono sendika ndederek pun Bapak Sukalima Bapak Durna nuwun wonten timbalan iki ngadhamu nggih wong tuwa ora urus, wong greng ora cetha. Nun. Terus pundi kan? Bapak Durna. Sampeyan iku pendhita sing ora ketemu gemi ucape. Arep dikone kowe sok dele sore tempe mencla-mencli. Lho, mangkur rumiyin ya. Sabar.
Lajeng lepat kula menika mapan wonten pundi teka tumunten paduka anak Prabu menika ingkang kados mekaten. Salah kok wis kok idit dosa wis kok gendong dadak nabuk kaya bocah cilik. Mboten ngaten nggih. Saking rumaos kula seprika-sepriki anggen kula suwita paduka anak Prabu kados-kados kok mboten nate kembo. Sedaya paduka tansah kula estakaken. Sedaya pajiban tansah kula tindakaken kanthi sae. Lho lajeng dosa kula menika menapa nggih? Teka paduka Angger Prabu lajeng dawuh bilih kula menika setunggaling panjut ingkang mboten jejeg ing wicara. Wicara kula ingkang pundi nggih ingkang mboten lepat menika ingkang wonten pundi? Cobi patut nedahaken. Ingkang boten cetha ingkang pundi ingkang lepat wonten pundi resipun kados pundi Bapak Durna pun kula winginane nalika sampeyan kula wisuda matek Senopati Agung dika duwe kesaguhan napa kalih kula ayo Pangsula resi cetha sampeyan duwe kesaguhan apa kalih kula? Oh, menika to, nggih. Ingkang paduka kersakaken. Nggih, nggih. Kula sampun ngertos lan kula sampun ngraos. Ora weruh ya men perkara iki sing diutik-utik. Nggih, kula tasih anget. Nalika kula paduka wisuda matek Senopati kula sagah. Dateng paduka ingkang sinuwun dangu-dangunipun salebetipun tigang dinten kula sagah mipun Puntadewa urip-uripan. Lah nggih. Nanging pundi buktine? Endi nyatane? Nek omong bareng gedebus mentas-mentus kaya kentus. Nang ora tau ana nyatane. Wong tuwa dipundi-pundi pendhita diaji-aji. Lonjo pendak sasi. Sandang utuh dilelemu awake. Anggere duit entek ora pecus. Kok ilang melelet. Alah ngono iki mau kari apa pengarepe te apa. Anggere sing arepe giat kuwi ya giat. Ora sah wangsulan. Dina iki kowe cakek dicapuk elek ya kono elekmu. Nggih, dicuni panjenengan kula aturi kendel langkung rumiyin panjenengan ampun crigis. Kita ngarep ape kok mburi crigis. Sampeyan saku mikut Puntadewa urip-uripan. Nyatane pundi nyatane? Ayo. Malah anak mati. Kadopati persaya mati. Pendhita kumbal. Ora totok karo tandane. Aduh nggih. Anak Prabu Ngastina engket lho nggih. Eling nggih, eling. Narendra Agung Binetara kok ngecolake lisan kasaripun kados ngaten menika kados pundi to nggih? Saru. Saru nggih dipun mirengaken para raja Narpati manca negari. Arep mekaten kedah Guru Bengawan keteng segara. Nah, kados ngaten menika lho, Kek. Kedah keteng segara Guru Bengawan. Anune kalen. Nganggo anune kalen barang. Wong ora rumangsa dadi srengeni lho. Wis. Perasaan iki dawaken. Aku ki gumun. Mapa dijagak-jagakake iki mudheke. Nanti molor ora. Bareng teko kok wis modul-modul. Kulaturi kendel anggenipun trigis. Iya. Anak Prabu. Cobi nggih. Samangke paduka anak Prabu kulaturi ngenget-enget sawetaning para pinisepuh ing bumi. Narendra menika boten kenging cugetaten.
Kebasanipun sampun klaturaken ngajeng peteng segara gulu Bengawan kala wau ingkang jembar jajanipun ingkang sugih pangapura. Nah, menika lho, Guys. Sugih pangapura apa menane ngaleki sithik. Syukur bakal bisa nutupi. Menika ingkang Paten boten bocor ora. Menika lho, Guys. Lan malipun kula sampun mangertosi bilih sedaya para pinisepuh ingkang sami kepareng lenggah menika boten lahir batin, boten lahir patos, anggenipun biyantu dhateng kula. Lho. Malah kabeh ketiban awanget. Anyel malah kula. Wong grawi jakake butuh ora netes malah ngotok ngisi di sini. Inggih. Kula boten maipun dhateng sungkawan penggalih paduka anak Prabu wekdal menika. Nanging sadangunipun nandhang sisah mekaten wau nggih. Anak Prabu kedah enget. Eget patrekawis menapa Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nah, anak Prabu kedah enget bilih bapak pinakon menika pancen sampun paduka jarak wiwit rumiyin mira. Monggo petakan cara bodhon kemawon. Wong perang kuwi lupute menang ya kalah, lupute urip ya mati. Lah iki sampun to nggih. Kepathetara bobol borote lalakon ya wis aja ngresah, aja ngesuwa pancen wis dijarak pancen wis dikarepake. Kula mboten arbukan perkara menang kalah wong perang. Nanging sing kula gagas perkara saklane Begawan Dura sing babar pisan ora cocok karo nyatane. Sare sabda Pramana Raja niku kudu numusi. Sabdane pandhita pengendikaning ratu niku ora kena lincat, tetep lakon. Jarene ngono. Nanging pundi nyatane? Jroning telung dina niki Bapa Drasaka mikut Puntadewa kanthi dandan urip-uripan. Pundi buktine Puntadewa ora kepikut malah barisan ngendelok lasah berang-berang ewu menika korok. Loh, nangkep dia nggak? Kepareng ingkang Bapak semula matur wis penemban panjenengan tak aturi kendel wae aja melu sambung rembug dhisik engko mundak memanas kahanan sebab senajan babagan iki kowe rumangsa bener nanging yen tumraping anak Prabu dianggep puput ya wis kowe ora meneng matur apa-apa mula becike aku wae sing rembugan perlune dimen lerem penggali anak Prabu Duryudana. Oh nggih sinuwun Mandaraka. Matur kenging panuwun ingkang tanpa upami kula semanggaken sinuwun. Anak Prabu Duryudana. Kados pundi? Nuwun sewu nggih. Kepareng merdika langsung penggali. Kula mboten niat mbelani penemban Sukalima. Babar pisan mboten. Nanging Prabu Salya ing mriki ngadeg jejeg wonten garis ngadilan bener. Menapa ingkang badhe kula aturaken menika mangke sedaya adhedhasar kawruh nyata. Boten gugon tuhun lan boten netepi tembung jarine. Ingkang cemeng kula aturaken cemeng, ingkang petak kula aturaken petak. Nggih, pripun? Ndang ceplas-ceplos wonten mawon. Ampun dawa-dawa mungki. Kula boten butuh wong sesorah, kula boten butuh wong omongan, ora butuh wejangan. Jelek, bosan ngrungokake wong kodrah, bakul jamu. Nggih. Mangger biyen. Pancen nggih leres menawi Begawan Durna kala winganipun menika kawisuda jumeneng Senopati panjenenganipun darbi kesagan dhateng paduka anak Prabu nggih menika lami-laminipun tigang dinten panjenenganipun sagah nyuwaraken Prabu Puntadewa kanthi bandan urip-uripan menika pancen leres lan kula nggih nekseni ucap saganipun ingkang Bapak Sukalima mekaten wau. Lah nggih bagi pundi budine sepriki mboten kasil ningkes Puntadewa Malawadya bolong sirna ingkang risa pripun niku lho mangger biyen nggih atur kula wau dereng rampung Begawan Dura sagamipun Puntadewa mekaten wau ora nawi palilah salebetipun tigang dinten to nggih lah mongko anggenipun madheg Senopati tenggalipun wau nembe sedinten kala wau siang dados menawi dinten menika dereng saged nyuwanaken Puntadewa urip-uripan mekaten menika penemban Sukalima dereng ingkang dipun mestani kok sinten ngertos menawi benjang-benjang utawi benjang ben mriku Marsi Durna
kasebatan mikut ratuning Pandhawa. Lah menika nggih. Narendra menika kedah ingkang adil nggih. Ampun agaken netepaken kalepatan dhateng sesami menawi dereng cetha dosanipun. Turta malih anak Prabu kedah bilih nyepeng Puntajawa wonten tengah paprangan ageng menika inggih boten gampil. Boten gampil nggih. Pramila paduka anak Prabu inggih kedah witaksana sampun grusa-grusu wisi-wisini anakku mantu tur Narendra Gung Benetara kok kaya wong murahan ngono ki piye to nggih? Boten patut nggih, boten patut. Nah, koser niku nggih. Karima idone mayar sae. Lah kene iki sing nandhangi ngantek adus getih. Sing nanggung resiko. Ora dadi-dadi dipaido. Masane do leda-leda. Leda-leda ya apa? Leda-lede. Ngono. Pendhita paido. Nek ngono katunggale. Sampeyan niku mang meneng mawon piye ngaten. Wong akeh ora kebenaran ngono kok dadi. Pun ta sampeyan niku klatur kae jero miyen Kakang Durna. Kanjeng Rama Kyai, wonten dawuh nggih. Cekak cukupe kula njaluk dene iki pun Pandhawa kudu disuwanake mriki. Syukur isih urip. Yen upama pun pecah, kula nggih purun. Wis Budi, apa terus saguh napa mboten? Yen saguh nggih terus dadi Senopati, nanging yen ora saguh, omong terus rek. Karo anu lha iku golek kanthi wong liya. Anjra ingkang Puspitara. Anak Prabu Duryudana iki. Wis kono kowe matur dhewe Bremban. Lha nggih, sinuwun. Kepanapun Bapak badhe matur. Nggih, pripun? Netepi tembung sabda Brahmana Raja pancen leres. Ingga dinten menika kula mboten nedya untat saking ucap kesagaan ingkang sampun katur dumateng paduka anak Prabu. Namung mugi kauningan. Bilih kesagahan kula menika menawi dipun tusut anggen kula ngetaken jiwa raga kula dinten kala wau siang nyatanipun kula iki sampun kasil saged ngertaken pun Abimanyu anak Janaka upami mboten wonten reka dayanipun ingkang bapa iki bebayanipun Abimanyu menika ora kerep perkara Abimanyu janto kabeh anak Pandhawa niku mati kabeh yen panjenengan Pandhawa jek urip apa gunane
Mane Durna. Tumur rembukan aja mbok kalang-kalang perkara sing wis mati ya wis. Iki ora ngrembug perkara Abimanyu sing wis gugur. Ngono. Iki ngrembug bab perkara kesaguhamu titik. Masa dadak werna-werna. Iki kan. Kula tasih nyagahi menapa ngedat keparingipun anak Prabu Duryudana. Inggih menika salebetipun 3 dinten anggen kula badhe mikut Puntadewa. Lepatipun kala wau inggih dinten benjang-enjang. Dinten benjang enjang dereng. Kelampahan inggih benjang ben. Nah, nek ngantos langkung saking 3 dinten kula dereng nyemanaken ingkang rayipun Puntadewa. Lah, ing mriku nembe kula ngakeni bilih kula boten saged nindakaken kewajiban. Prabu Sinuwun. Dinten menika badhe kula budidaya nidra Puntadewa. Nanging menawi sedinten benjang-enjang menika dereng saged kasebatan. Kula tasih sagah sedinten malih inggih menika benjang ben. Napa dina menika ngantos benjang ben gagal anggen kula badhe mriku Puntadewa. Wonten langkung ingkang pemenang pasrah Diwaraga. Malah keparenga nyuwun pamit pejah kemawon nggih. Supaya ya sini picoco bang mami-mamingo Netra putak mutarandir Pesanane lontranang pindo kembang ora wari bang Kaprok kanang Prang sagedeng pamuruk kanane apa Durna kula get sanejipun teka yen sampeyan boten purun nglekani ati kula lho daripun kados pundi kula njaluk unta dewa kepikut dina sesuk-esuk nanging apa terus supaya somben niku genarik sampeyan nyepelekake kali kula lho mboten nggih mboten pikajeng kula ora susah langsulan wis penemban menawa kaya jawangsulan ndak salah tampa mangger piye lajeng sampun anak Prabu kados pundi Senajan benjing-benjing menika Senopati Agung tetep apa Durna nanging kula badhe misuda Senopati pengapit saguning kespandu wis dina sesuk ora dadak semaya 3 dina Jaya Prabu Jaya Prabu bila wonten dagangan penggalih hambok inggih kula kemawon ingkang pasrah numpes barisan Pandhawa benjang-benjang menika jadi Karno kok ora tanggap marang gelagat gelas wasana ruwet ngene kok dadi nonyol-nonyol kok tutup gendul ora susah tawa-tawa nek pancen dibutuhake mengko ora ya didumuk senengane kok ngumukake awake dhewe nang rampung-rampung ngono lho tak kerumiyen kok wonten mriki menika penggaipun nggih jajar kaliyan sedaya para pranggana dados sampun sakmesinipun menawi kula urut kemanggih kenging menapa Kanjeng Rama mambengi panjenengan menika klentu Kanjeng Rama Kakang Prabu Karno monggo wonten dawuh janji matur ken rumiyin derek panjenenganipun jengatipun jumeneng Senopati dinten menika salajengipun ingkang badhe kula tuding oh nggih larang ngaten janji pados lega ora usah manah kula saya kan jauh mau paduka Cai Prabu piyambak wis saged menawi tiyang sanes ingkang paring karampungan kados grojogan capipun sekedhik mboten badhe kula mirengaken ya saged temen anggone sengambek gedung Maluku ngatemone lelakon apa ya Cah Kanjeng Rama Kyai mboten dawuh nggih kula sampun ngurung jago pepetingan ingkang mesti tangguh ing palagan sinten nggih sinten malih kejawi namung kadang kula anem kadang Sata Kurawa ingkang angka 9setunggal Narendra saking negari Turilaya Jaya Prabu Bogodento kowe lah dalah boten nggih Kurawa ingkang nomor 9setunggal kok wonten ingkang dados ratu menika nalaripun kados pundi
nalika kula lan Pandhawa tasih timur nalika lampahan Pandhawa traju iki Pandhawa timbang Kurawa dipun traju bobotipun kaliyan awrating Pandhawa kedadak Bratasena anggenipun minggat dhateng jomplangan kanthi anjlok saking katebian teman Kurawa sami kuntal kapersa tebih nalika semanten wonten saperangan kadang kula ingkang kuntal dumugi sabrak mataan wonten nalika sami mangke kamukten saged jumeneng ratu ing antawisipun inggih Yayi Bugadenta menika. Oh, ngaten to. Inggih Kanjeng Rama Kyai. Dados menika ingkang rayi piyambak kadang Kurawa ingkang angka saking dasa setunggal. Inggih Rama Kyai. Lho, rumakno. Nomor 91 ngono. Ya, nek metu. Ora rumah sana nek dinesone wong piran-piran. Anakku ora tak rasake kok. Bopo ngrasake. Wong lesu. Ada meneh kuru. Betul ora? Cukup butuh wae. Yang nekat ini ndelalah. Paman Patih Haryo Sengkuni. Kula wonten timbalan iki ngadhawuh sedulur Mala Gagi. Metu menyang pagelaran Japa timbalana Yayi Prabu Bugadenta Supa sing asowan ana karo Salingsun. Kawula nek nriki saged dawuh pasupa sinten. Nimbali kelawan Narendra Turilaya Sang Prabu Bogadenta kagiat ingkang tinimbalan sigra-sigra enggah wonten ing taman Pandhaya Hanyabrang Samudra.
siku dedanung Bathara. Koko Prabu ingkang swara ngadyan para patukun ing Koko Prabu. Yayi Prabu buka dempo kanthi karaharjan pasibanto marak Yayi. Kamu nok nuli awis saking kasembuh berkat pangestu patukun ing Koko Prabu swanto marak mriki winantu raharja. Boten langkung kula ngaturaken sumung pemintang abekti kula mawantu mugi kunjuk sandhaping padha patukun Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu buka dempo iya. Pangat panarimanipun pun Kakang Girisi adi ngaturake pangabekti. Kajawi saking menika Koko Prabu kagiat parasa manah kula. Dup ingkang rayi tampi timbalan dawuh patukun Kanjeng Koko Prabu baya menawi katos sing karsa menapa. Yayi. Ayo kadhati kajron panompo. Marmare siat tidak timbali marak ana ngersanipun pun Kakang. Pergi karsanipun pun Kakang Paripudu mikut punta diwuri-wuripan. Dene Sinopati Agung ingkang kasta dening Bapak Peremban Begawan Durna. Are ning nalika semono Sinopati pengapit kasta dening Yayi Prabu Gerdapati kawan Wersaya wis kasambut ing Rananggana. Kaya ora ana kang gak toleh maneh. Kejaba mung si adi ingkang minangka dadi sesulih Sinopati pengapit. Adagi pati pamut sebutan are ning nalika semono Sinopati pengapit kasta dening Yayi Prabu Gerdapati kawan Wersaya wis kasambut ing Rananggana. Kaya ora ana kang gak toleh maneh. Kejaba mung si adi ingkang minangka dadi sesulih Sinopati pengapit. Adagi pati pamut pun Kakang sira kudu bisa ningkes para Pandhawa dina sesuk-esuk kudu rampung babati barisaning Pandhawa. Kagyatri sang kabiranu ora nangkul kinempet sang retnaning sawono yogi tukang balagati yogi tukang neseng jan yogi tukang putu kering salah Koko Prabu jimat sempanku Koko Prabu Tri Ketasan sewu nugroho kapatedaning kula dene kula nampi pakur Maten Agung dados Sinopati pengapit mapan menika Koko Prabu ingkang kula sadhang Hyang Pantara Radi apa bilih wonten parepipun Kanjeng Koko Prabu mitaya dhateng ingkang rayi. Yayi iya mula dina iki tak perkara ego ing ring palagan sira manuta kawan wonten maring Sukalima kawula nok Tri sampun wonten pareng paduka dinten menika kula daya-daya nyuwun pamit badhe tata-tata. Yayi ora liwat lalungsen tak petakali. Muga-muga unggul ing ayuda. Iye, perkapang sepatuku Kanjeng Koko Prabu ing kula didadekake cepat mari.
Kapatyan semua matur sawetawis. Yo paman senguni. Sira bakal matur apa paman? Lega raos sing manah kula nggih dening Kang Rayi Prabu Bugodento sampun kersa magot ing palagan. Nanging nggih sak sampunipun menika jebul tasih wonten bab ingkang pigatos ingkang perlu paduka penggalih. Babagan apa paman? Inggih menika ingkang sepisan bab kawilujenganipun ingkang rayipun Jayadrata. Yayi Jayadrata kene apa? Menapa sinuwun dereng punika bilih sak pejahipun Abimanyu dinten kala wau siang ing mriku ingkang rayipun Arjuna sanget panigit-igitipun dhateng ingkang rayipun Jayadrata. Sabab mangertos bilih ingkang jenengaken Abimanyu kala wau pun Jayadrata. Labet saking tinggeting manah Sang Arjuna ngantos kawijil prasetyanipun. Piye? Sumpahe Janaka. Dene prasetyanipun mekaten. Dinten benjang-enjang menika Raden Arjuna badhe mbudidaya mejahi ingkang rayipun Jayadrata menawi ngantos serat Surya benjang-enjang menika Jayadrata dereng pecah ingkang rayi Raden Janaka badhe pecah obong nedya nglampus diri sinuwun. Wah, yen panjenengan ngono malah beneran. Lho, kalesan kados pundi? Bengi iki uga perintah marang Yayi Jayadrata supaya sesuk-esuk aja melu ngetoning palagan. Nanging kadhawuhana ndelik aling-alingan prajurit kang numpak gajah lan numpak jaran. Setitike 1000 gajah lan 1000 jaran. Oh mekaten. Lajeng pamripun menapa dening rayipun Jayadrata ndadak kadhawuhan sing edan. Perlu supaya jroning sedina sesuk aja nganti Janaka bisa mateni Jayadrata. Monggo yen nganti surup srengenge Jayadrata isih urip, tekse Janaka kudu nglakoni pati obong kang ateges kudu netepi marang prasetyane. Monggo nyatar yen to Janaka mati, ateges bau tengening Pandhawa sumpah siji saka sumpahe dewi. Lah inggih samangke kula sampun ngertos menapa ingkang paduka kersakaken. Lan maneh paman aja lali. Paman Remban Begawan sempane wong tuane Jayadrata kabarana supaya rawuh mrene pamrih dimen melu rumeksa kalaharjaning Jayadrata. Kawula nok niki sendika ngestaken dawuh paduka sinuwun. Lajeng wonten sak bab malih ingkang perlu dados kawigatosan inggih menika perkawis pomplanging kalenggahan Pangeran Pating Stirna. Saksidanipun wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa boten prayogi paduka sinuwun enggal misuda gantosipun ingkang sepados benjang lajengaken jumeneng paduka sakpurnaning Baratayuda Jaya Binangun. Kados pundi Kanjeng Rama Kyai? Oh nggih, nggih. Saking pangraos kula kok inggih wonten resipun aturipun ingkang taman menika wau. Sabab menawi lowong ing kalenggahan Pangeran Patih menika boten dipun gantos kula watos menawi benjang sak bibaring Baratayuda Jaya Binangun damar kepraben ngantos dados serbatan. Pramila kula nayogyani aturipun ingkang taman sempune wau ugi dinten menika kepareng anak Prabu misuda salah setunggaling kadang jumeneng anggentosi kalenggahanipun swarga wayah kula Lesmana. Inggih Kanjeng Rama menawi tetela mekaten Dimas Durasasana kemawon ingkang badhe kula jumenengaken Pangeran Patih mekaten nggih. Nggih prayogi paman semuni pun kula wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun. Sababare sapatemon iki mengko sira paman ketemu kelawan Yayi Durasasana. Dawuhna prawiwit dina iki Yayi Durasasana ing sunangkat dadi Pangeran Patih genteni kalungguhan Lesmana sing wis gugur. Kawula nok nggih ngestaken dawuh lan kanggo rumeksa marang kalabjane Yayi Durasasana dawuhna supaya Dimas Durasasana tumuli kundur nyangket dhateng Ngastina ngeras pantes jampange Yayi Banowati dheweke ora tak keparengake melu magut yuda. Nggih pamrihipun menapa dening Kang Rayipun Durasasana boten kepareng tumput bandha yuda. Pamrih kumengkene upama besok ingsun unggul jroning Bratayuda iki Durasasana kangsul wisuda jumeneng nata ana ing Ngastina nanging kosok bali yen nganti jeneng ingsun kasuran Durasasana kang kecipta ya kuwi nglumpake kekuatan para sukum lara pati marang para Pandhawa.
Inggih menawi celongkaken langkung prayogi boten sanes ingkang paman Jaya-Jaya nyuwun pamit ngurungi medal ing Jawi ndalaken dhumateng anak kula pun Jayadrata suwen ingkang rayipun Dasasana supados samindhaken pajitanipun. Yo paman sing prayitna ngati-ati. Lajeng kula kados pundi sinuwun? Bapak Duna tasih restantun jumeneng Senopati Agung. Nanging babar pisan kula boten jagaken kemenangan saking dika. Kula jagaken namung Jaya Prabu Bogodento. Oh nggih nggih nggih. Boten aku ngestaken dawuh. Nggih senajan to paduka boten jagaken dhateng tekad kula. Namung kula boten badhe kembanggen kula nedya nyirnaken Pandhawa. Pareng matur bilih. Gelaring perang dinten benjang-enjang menika tetep gelar Cakra Byuha lho nggih. Sakarep sampeyan. Sabar ya penembahan, sing sabar. Oh nggih sinuwun, boten dados menapa. Kula menika tiyang sepuh kok sinuwun. Sapa saged momet dhateng Samukawis. Wah, syukur-syukur penembahan. Kanjeng Rama Kyai. Kula wonten dawuh nggih. Sampun cekap petanggihan ing mriku nggih mriku monggo sampe lem sawetawis ngeras pantes ngentosi Pajar Surya. Inggih, monggo kula dherekaken nggih. Cepet jarak katalika wau riwusnya paripurna sabdanira Sang Buminata Sigra Kundra kedaton yak ngarsa kang kepuri yen to sinandra kathah kang samya memuji syukur marang pangwasaning Hyang Agung.
Angger dari Sasana. Kaget ati kula Pak. Kadingaren sampeyan dalu-dalu sepuh-sepuh kok tumak-tumuk. Agane bali kula kaya nyanyi Jayadrata wonten ing kados menapa Pak. Dari Sasana. Pripun? Awan kowe Tirtanata wonten timbalan iki ngadhawuh. Paman. Dina iki pun paman mestuti sabdane ingkang neraka. Kowe ngerti, dene sak gugure Pulunamu. Asmana Mandra Kumara. Dina iki Dursasana sirantuk pakurmatan agung. Pakurmatan agung pripun? Sira kinen sumilih anggenteni kalungguhan Pangeran Pati. Tegese pripun? Mengkene nadyan to sira antuk paringan ingkang neraka nglengser kalungguhan swargi Pulunamu Lesmana Mandra Kumara jumeneng dadi Pangeran Pati nanging kowe aja kesusu seneng atimu. Iki ana dijibahan kang abot dene pamriye ingkang neraka darbi sedya mangkono mau aja nganti besok sak paripurnaning Bratayuda dardah sak madyaning Rowang padha rebut kamukten. Mula sira jinunjung jumeneng dadi Pangeran Pati nanging Dursasana yen panganti ingkang neraka cilik lara gedhe nganti gugur ana madyaning palagan sira kang kadhawuhan nglumpukake kekuatan gempuren arisaneng Pandhawa. Oh, lacalah. Wah, nggih. Pun jeneng pun trep maning. Trep kepiye? Tegese nadyan kowe entuk kamukten nanging mboten. Kula niku tenguk nemu kethuk nanging kudu kula tebus jiwa Senopati. Yen perlu kula sakniki kan maju perang kula nggih mboten wedi. Lho ora mengkono, malah dina iki keparing ingkang neraka sira kadhawuhan bali marang Praja Ngastina. Lho, ngaten Man. Iya, nirah pantes sira kadhawuhan jampange kelawan ingkang Mbakyu Dewi Banwati. Aja nganti sira ngetoni ana madyaning palagan. Wah. Nggih, wis takon dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu. Lajeng kula kedah kados pundi Paman. Nah, sing ancik-ancik pucuking gegaman mung kowe Jayadrata dina iki kowe aja bungah-bungah. Kowe aja seneng-seneng. Sak gugure Siabimanyu dina iki Janaka ngengon. Ngengonge Si Arjuna nganti kartu prasetyane. Dina sesuk-esuk yen to nganti tekan suruping srengenge Janaka ora bisa mateni kowe ya Jayadrata, Janaka bakal mati obong. Mula dawuh pangendikan ingkang Raka Prabu Duryudana nggih Jayadrata. Sira dina sesuk kadhawuhan sesingidan. Aja nganti sira kedenangan lawan Janaka. Paman menapa mboten nama satria yang nguci ring patrap ing atasipun sampun wantun daun madyaning palagan kedah sesingidan. Paman nadyan talit sakit ageng dumuginipun pecah Jayadrata sampun wani ngurbanaken jiwa raga. Aku ora maido nanging anane kowe kadhawuhan delik mangkono mau ana pamriye. Pamripun terus pundi? Yen to sedina sesuk-esuk kowe ora konangan Janaka, tekse Janaka bakal mati obong. Ringkih kekuataning Pandhawa wis suda senopatining Pandhawa siji rak padha karo manuk pedhot swiwine siji. Lho, kuwi sing dikersake ingkang Raka. Ora kok bakal ngremehake marang kasektenmu kuwi ora. Jagat saisine kuwi wis padha nekseni marang kasektenmu Jayadrata. Kowe ngemano ya, Nggih. Oh, mekaten. Iya. Wanti-wanti dina sesuk-esuk sira dikeparengake sesingidan malah keparing ingkang Raka tinan amping-ampingan barisan gajah wis setitike 1000 barisan jaran setitike 1000 supaya aja nganti sira katon saka kaduan. Mekaten Paman. Iya.
Iya, tadi kula setaken dawuh paduka paman. Ning tenan ya nggih. Kajaba saka iku, aku bakal ngaturi priksa kawan ingkang rama, yaiku Kakang Remban Begawan Sempani. Supaya ya kuwi melu ngreksa marang keselamatanmu. Dari iya, paman. Kowe setaken dawuh pangandikanipun Paman Patih Haryo Sengkuni. Lawan kowe Dursasana wiwit bengi iki uga kowe tak keparengake budal menyang negara Ngastina. Wah, iya, setaken dawuh. Lawan kowe Jayadrata, kowe bali marang Pakuwuna maneh, rena rasane atimu. Iya. Wis tutupna temu ngaso. Iya. Ya wis iki ora bakal tak ganggu meneh. Iya, paman. Ning ya kuwi nek ning kawean cuan-cuan ya kudu gantah ngono. Iya paman, sampun waspada sing penggalih. Sing tak semerake ngantek katrem. Nek katrem iki dadine nyemara mengkrek ngono kuwi. Iya, nek menika kula atos-atos kok paman. Iya. Angger aku roh wong kerokan kok malah nyemelang aku. Sampun waspada sing penggalih badhe kula atos-atos piyambak paman. Nggih, samangke kula sampun ngertos keparingipun Kanjeng Prabu Duryudana. Ya wis mangsa bodho Dursasana Jayadrata nggon ngreksa marang pribadimu dhewe-dhewe dengan kajenengan.